melihat kesulitan rakyat, telinga untuk mendengar nasihat, hidung untuk mencium aroma kebaikan, mulut untuk berkata adil. Yen papat muncul, maka lepaslah kehormatannya. Gembelengan tegasnya besar kepala, sombong dan bermain-main dalam menggunakan kehormatannya. Gundul-gundul pangsul tegasnya jika kepalanya sudah kehilangan 4 indera mau, akibatnya njur gembelengan utawa sombong. Lah akhirnya wakul nglimpang tegasnya amanah utawa kekuasaannya jatuh gak iso dipertahanke. Ngono ya segane dadi sakalatar tegese berantakan dengan sia-sia, tidak bermanfaat bagi kesejahteraan rakyat. Lho kuwi nduk, wedi tembang gundul-gundul pacul. Wah hebat ya Mak kuwi asaning Njeng Sunan Kalijaga. Kuwi durung tembang liyane nduk. Akeh tembang-tembang biyen sing mengku falsafah ki akeh. Ya musok sungan ngunceki. Merga jaman saiki senenge mung bangsa sing instan. Sing ndang iso ndang dipangan kuwi. Mula ora aneh yen iso ngetulke pikiran nek Japa Simbah biyen ki mulang karo putra wayah ora kok cobloko ki gak ning nganggo sinandi karepen lantip panggrahitane lantip pikirane maka gelem mikir. Ora muwaten ngemplok. Ngono ya ya, heeh. Muga-muga ngono liyane ya Mak. Mengko gara-gara ana liyane diatur mboko siji karepen padha pirsa para anak-anakku, para putu-putuku, engko ndak kelangan lacak ya, Nduk. Dadi ya apal tembang-tembang jaman biyen ki ana werdine, ana piwulange, ana karepe. Kabeh sinambi jaman wingi. Aja kudung kukusan ndak kecaplok boyo lho. Kuwi jane ya pesemon. Lah wong kukusan nggo kudung ambil pate gak aruh lah kena bebaya. Tunggale akeh ya, Mak. Aja linggih ning tengah lawang. Barang ya eneng kuwi. Oke kok, Nduk. Iya. Marajaba iki eneng sing sak ngelanaga yang bernapaskan agama Islam. Apa, Mak? Saking kami tuwa nduwil ngrasakaken pepeling. Pak wong ngrasake pepeling karo Sri Huning, Nduk. Iya. Iki dibagi loro, sing siji nggon limbuk nyangik, siji niku nggon gara-gara. Semoga mau sing ngrasakake lakon kok manggung mbuh sing siji ya diaturi nggon gara-gara ya, Nduk. Iya. Iki wayang klasik tanpa bintang tamu. Wah, malah laras kok, Nduk. Nek pikir ora kemurungsung. Iya. Tak ditirang sowan ing ladang kene kok mesti tanpa ana bintang tamu panjenengan. Temen-temen mligi arep mindeng marang wayange kok, Nduk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Pepeling pinruakan monggo dandang kula pepeling. Ya bapake apa anake salah siji, Mas Giarto apa Dedik. Monggo. Wasitati saking prawinases ngelingana yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang wektu kudu tansah dipun lampahi
ingkang luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Monggo para Kadang peling praturaken. Pepeling Tarsis Lendro Bino Kanan Dandang Gul Pepeling ngono ya ya
Mak apa? Sing asmane Pak Lurah Andrisya Purwanto kuwi aku durung tau tepung. Ngono nggih? Nggih, lak karepmu apa ana keparenge yen Mas Lurah tak trimo munggah nyang panggung sedhela wae. Karepe tepung aku sak kanca sumrambahe ngraketake marang punden-punden kowe ngene. Ngono. Nggih. Injih. Mboten kepareng kula ngaturi kawuhipun Kang Mas Lurah Andrisya Purwanto, mboten namung sak kecelapan monggo Kang Mas Lurah. Kula suwun rawuh minggah panggung mriki Kang Mas Lurah. Tak aturi bapak wong isih muda. Isih sak anakku kira-kira anakku isih nomor bayi 30. Ya sak adine bayu. Inggih, monggo Kang Mas Lurah ndak mriki. Nah, mriki alam-alaman mriki. Ayo jam mataraman, methuk Kang Mas Lurah nggih. Sajake rada capek. Nggih. Nggih, mboten terus menapa, mbok menawa si pekewuh wong nembis pisan menika nimbalipun cangik. Iya, muga-muga seditimbali nah ya Nduk ben saya kulino saya akrab. Amin. Nduk sedeng ngisora kira-kira sopan marang Suka Reja. Nggih. Ya mung maneh kok iki kok tradisine nimbali kok 30 tahunan. 81 sayahene. 82 ora, 81 wong mau Mbak Mantan niku 81. Iya. Dadi ketemu padha tuweke ya, Nduk. Nggih. Nggih sembah nuwun mugi-mugi sami kinanjar wilujeng sedayanipun. Ya mung kudu dieling-eling urip ana donya kuwi kabeh diuji dening Gusti sing nyipta jagat kok, Nduk. Iya, mbok kuwi sugih apa wis kabeh diuji dening Gusti Allah. Upamane diparingi lara kuwi ya diuji kesabarane. Diparingi waras ya diuji pangibadahe. Diparingi sugih ya diuji gelem dermawan apa gak. Dicoba melarat kuwi gelem nyambut gawe sregep apa ora. Lan dicoba pinter mau diuji pigunut ilmune apa ora. Kabeh nganggo ujian, heeh. Nggih. Ayo Nduk iki nerusake nawala kang kuwi ben pangkone iki nggih. Saking kula tulus pribadi nyuwun gelang kalung kalian jambu alas. Kagem sedaya para pamriksa sedaya nuwun. Nggih. Iya iki gelang kalung isik nggih. Gelang kalunge dhisik. Iki digarap tayub. Digarap tayub, heeh.
ngersake swatri sapa yun? Anu, gungan dateng Mbak Fahmiatin, monggo Mbak. Gelang kalung ora isih dinggo ta? Isih. Kesuruh digadeki lho. Ya ora mungkin to. Masih rame. Monggo buka celuk Mbak Fahmi. Garap tayub, monggo.
kalung sak guyone. Nggih. Sing yo wong loro. Awong pira? Wis diaturake gelang kalung nduk, irama segera ya wis diaturake mau. Iya. Sawise gelang kalung mara coba layang candhake saking juru ladi utawi peladen nyuwun gending sinom parijata. Ha iki pungkasan iki. Pungkasan tepak nggo limbuk nyanyi iki dene layang liyane engko nggon gara-gara ya nduk diaturi kabeh aja sing cicir. Oh nggih. Monggo sinom parijata. Saking juru ladi utawi peladen ngersake sapa sing nyuwanten iki Mbak Esti iki diaturke nduk sing pinggir tengen kupas iki sindha sing isih kenyang isih kenyah-kenyah monggo nuladul aku utama aja datane konika sing ana rampung dhisik Surabaya kampung aliasin yen pengin urip mulya
rawuh man. Mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tatakaya butula wur panjriting turang kasing nyuweng bojo kang kekitir rakata ingkang Waktu lelayu sepit Taman Harya ingkang sampun medal wonten ing pelataran Karang Kedempel. Pripun man? Kula aturi mbabaring putra Banjar junipun Dursasana man. Kula Dursasana pripun? Kowe tak du karo munyuk sing jenengan Anoman wani apa ora le? Lho. Mengke griyen man. Lah kok paman Sengkuni dawuh kula ajeng didu kalih Anoman niku njur perkarane napa? Iki mau aku wis kelakon adu arep karo Semar ing kono dheweke arep tak boyong. Kedadak ana kethek putih sing ngaran Anoman ngalang-alangi karepku jalaran Anoman uga nunggal karep bakal mboyong Semar. Nunggal karep kepara nyata. Mula banjur dadi padudon ing antarane aku karo Anoman. Lho, aku ki nggumun le. Ing atase Anoman kuwi munyuk lah kok dheweke iki wanuwek abis kecap karo patih. Aku kemropok Anoman tak onek-onekke tak pisu-pisui. Karepku ben dheweke iki wedi lah kok malah mripate menteleng. Tangane ngepel sajak karep nyampluk-nyampluk ora iku kae. Wusana saking gembung ngatiku Anoman tak tantang metu njaba. Ajeng mangpateni ora. Lho, lha nuwun. Lah ngene. Karepku Anoman wis tak kon metu njaba. Aku perintah karo kowe kabeh Anoman kae cekelen. Bandanen tangane srimpungan sikil tak tuthukane watu ndase. Piye le? Lah mbok pun mriko teman dicekel dhewe mriko. Lah mung munyuk kok ora wani ten apa to niku? Man. Bares kures bloko suta blak kotang terus terang kula nek ken gelut kalih Anoman kula wegah. Sabab ambak nika mung wujud rewanda ning kula pun tau krungu dongenge Anoman niku mantan Gembong Swelagiri. Senopatine para munyuk-munyuk ge Anoman niku senopati pilihan lho, Man. Yen Dursasana ora wani Durmagati piye? Kula nggih nyuwun pamit mawon, Man. Ora wani boten sebab apa
Ambak Anoman niku mewujud kethek ning niku anak dewa lho, Man. Anoman nika putrane Pukulun Bathara Guru. Sampeyan niku ampun kementhus. Ambak Anoman niku munyuk sampeyan ku menungsa. Kula yen kon milih maksa milih munyuk timbang menungsane kok, Man. Menungsa ora urus. Terutama melih nek kula gagas-gagas sing salah niku malah sampeyan dhewe. Semar niku panakawane Janaka tur karang kedempel niku wilayah Ngamarta. Lah kok sampeyan wani mlebu daerahe wong trunyak-trunyuk nyak-nyakan tanpa kula nuwun niku cara pundi coba? Kaya sampeyan niku pun sepuh gek dasare dadi patih. Sak barang tumindak kudune ya kena kanggo pantuladan dhateng anak putu, Man. Ora kok mikir arep kudu mateni wong wae. Sing baku ayo kabeh padha kenceng ana nggonmu dandan. Padha pacak baris ngrangket Anoman. Oh nggih. Gandeng sing dawuh sampeyan yen ana apa-apane kudu sampeyan sing tanggung jawab. Swatama kula ngendhawuh paman. Marasira metu njaba parentahna Wadyabala gawan saka Ngastina. Wigati ngrangket marang Anoman. Nggih keparemat pasilan aja kaya bocah cilik lakumu. Tansah nembah kang piniji Sang Swatama sigra medal undang Wadyabala mangko rumahat kang para wadya hanampi dawuhira tan wonten kang samya kantun hamong nenggo bendhe bidal gumelar ngebeki surane gumuru
Pusekan jroning kewo mandeka bangun selang pedangipun kang kataman brodo emah tekeng lalis surak manengker gumuruh ana munyuk putih malang kadak mara ngaku apa kowe sing jenengan Oman dasar kepara nyata bali takon kowe sapa gegaman saka ing Praja Ngastina Swatama kang dadi aranku ayo endi sing jeneng patih sing kuni kang dheweke wanuh-wani bakal nantang perkara kelawan ana ayo kon maju rene wah ora sah nyumbari sing ora ana Swatama kang saguh bakal ngladeni apa sing dadi kekarepanmu yen pancen ngono ya para coba tetoken kadigdayamu Hanoman ora bakal wegah tanding kelawan Batang wah makna sastra jendramu watek naji japa mantramu tebuak diadamu ora ilang nyawamu tetakon dosa barat Oh!
Gusti nyurung-nyurung ae. Anggepe. Woi, lah keparat. Ngandel-ndel ke munyuke. Ada. Patih kuwi. Garene balekke. Iki Iya, direbut. lho. Ayo. Nyoto wis iso ngrebut patihmu nyoganen mulih. Wah, ngendel-ndel ke munyuk ya. Wah, ampuh. Ora krasa kurang seru. Kurang elok munyuke iki. Sambate kok ora. Ayo kurang seru. Dikayang saka dhuwur. Ora krasa. Wah, dian iki. Ayo. Aku lek. Kurang ajar iki. Pate kok banyakane ndase. Ayo rene. Lho. Ya, kebulan. Oh, puasa. Wis, remuken. Anoman ini. Wah! Anoman ini. Duh, lale Allah. Bisa. Rikata sang Gatut Kaca Kinon Matakar Kasuta ora pangling wayahku ing Pringgondani ana apa Gatut Kaca sira misah nggonku bakal ngrestan marang Anoman inggih kepareng oleh sawetawis Eyang Mati saha Raden Anoman. Monggo sampun ngantos dipun lajengaken anggenipun sami Bandayuda. Kepareng Eyang Patih saha Raden Anoman mituruti menapa ing dados timbalanipun Kyai Semar Badranaya. Awit sedaya menika mau badhe wonten karampungan saking Siwa Semar. Oh mengkono inggih ya. Ngono malah luwih prayoga. Kangan Semar karben ninggal paring karampungan munggo sapa kang bakal diloni ayo tak dereke suwawi kula dereken Eyang Patih.
Lelebang Kyai Lurah Semar Mula Tegal kebolan naren-naren mangke rumiyin Raden Patih saha Raden Anoman kula suwun sampun ngantos wuruh anggenipun sami Bandayuda para kawula menika sampun sami jeleh ningali dhateng tiyang ingkang remen pasulayan ingkang dipun idam-idamaken para kawula menika boten wonten sanes namung kejawi swasana ayem tentrem nadyan wonten perkawis monggo dipun rampungaken sarana pirembagan kanthi sae mboten atos-atosan yen atos-atosan ora wurung ya malah dadi jotosan ya aku njaluk pangapura Kakang nganti gembung atiku lali Purwadaksina yen iki dudu wilayah Ngastina nganti ninggal marang kasusilan kula semanten ugi Kyai nyuwun pangapunten inggih dawuh sami-sami lah ing mriki kula badhe atur karampungan gandeng kula menika namung tiyang setunggal kamangka ingkang badhe mboyong menika tigang negari mila sinten kemawon saged mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru menika ingkang saged mboyong dhateng pun Badranaya kakiat risang kabirang orinangkul kinempet-empet duh sangernaning bawana terang terwaca dawuh pangandikamu mula aku bakal nyun pamit ngupadi kembang mau Kakang Semar semanten ugi kula Kyai nyun pamit ngupadi Sekar Pundutan Paduka Kyai kula ugi nyun pamit kula Semar badhe matur dhateng pepundhen Pandhawa inggih mugi lebahing karya sedaya lampahing para bendara kula Hanoman malumpat sampun prating witing Nagasari mulat mangandhap katingal Anoman kang wis bali saka Karang Kedempel priye pawatane anggonmu kautus Kaka Prabu Rama mboyong Kyai Semar Anoman inggih Raden Ulugunipun kula sampun sowan dhateng Karang Kedempel sampun kula waturaken sedaya dawuhipun ingkang sinuwun Prabu Rama. Namung sowan kula wonten Karang Tumanitis nyarengi utusan saking Ngastina dalah Ngamarta ingkang badhe mboyong Kyai Nayantaka ugi. Banjur karampungan ing Rembu kepiye Anoman? Inggih. Kyai Nayantaka paring karampungan sinten ingkang saged mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru menika ingkang sembada ambayang Kyai Nayantaka leng-lenging driya mangu-mangun kong kanduhan rimang lirlena tanpa kanin yen mangkon morayu ora Anoman ndak kandhing padi papan duning Sekar Pudak Tunjung Biru bareng sak laku kula Anoman lho nggih suwawi kula dereng Raden
Sami gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon Lirikin sanging sang maweh gandrung Kaki Prabu Anom kang wis bali saka Karang Kedempel priyinggir pawartane apa sembada bakal mboyong Kakang Semar Badranaya inggih Wa Prabu bilih saestunipun ingkang badhe mboyong Siwa Semar mboten namung pepundhen Pandhawa nanging saking nagari Pancawati dalah Ngastina ugi badhe mboyong Siwa Semar. Banjur karampunganing rembug winggir Siwa Semar anggadhahi kekudangan sinten ingkang saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Biru menika ingkang sembada mboyong Siwa Semar Wa Prabu. Tatkala Narapa Kresna tantulus hanyakra ring Rasiwara Jahnawi Suta wis tak tomo atur samendang ora karempit ya kang mangkono malah sira babar ayo tak kandhing upadya ning papan dununging pamanmu Janaka lho nggih suwawi kula dherekaken Prabu. Langening kalangan akrapan Kinan berkonan surung sobetan padang Riri sarta awanuting ranu Sing ngarsanira dening kanyo maning silingira Gusti wah
Asmira tuting uni Sidat agung ing Naramada sajroning guling pangucape janmane Indra tansah dadya linduran kewawa katon kang asung sabda kaya mangkono Tidura Semar wis paring karabu ngedhemateng para duta wangsune Raden Anoman untine margi pinanggih kan Raden Laksmana Raden Senggana kaya ngaturaken amrut ing Tidura Semar inggih Sekar Pudak Tunjung Biru emane tanggap sang sigere mangking Pak mesti menyang ngupati barang during Sekar Tan kantun nata pringgondani pinanggilan ingkang Wing Doraka ugi sing ngaturake wigatos sing gati Sang Kresna daya-daya nganti keneput ing pringgondani ngupati barang pamradian Janaka iya Raden Janaka ingkang sagah lan saged ngupati para Sekar Pudak Tunjung Biru emane datang rasa sengancik ing wanci Madyaradri Sang saya dalu hararas Abira kang lintang kumedhep Desanya tengah wengi ulun marang kandaning pus pita karnyang ing pudyan Sang Dwijawara mrengen
Lir swaraning madu prongko manungsung seh bening ana tangis layong Sang Hyang Candra katon manjing ing madya gantang. Gumiring lintang ngangkat daring tamah Resi Pandhu. Ndadak sakala Sang Hyang Candra sungsut ing Bantala bangwetan katos ing padhang pertanda ya ngareka gantos Kang Sindhawaka. Aramining Madyapada anyaran bae nupan Panakawan. Ketingal trapek tur dhateng kanthi hanyakar manising sarkara dedep tidem
palugon lagu ning lekas lutrita linuding kidung kadung kadereng ngomong Ewono kang tanekong gumolong manatu koro
esuk Mbak Ayu yo padha nutu pari kang wus tuwa asa ngalu westu mawe Ya pancen nyata